Mati tenang. Sik, kayak sendrongan enak no. Yes. Aja tur-tur Mak. Wani kita ya. Ayo. Sendronge. Wani kita ya. Sik sendrongnya ale. Nanti parane iki. Col. Adiki. Serat. Alah. Ngetot. Dikatok iki sik wangi. Kon. Mati kau. Mati kau. Betul dong tan. Lokasinya aman lur, neng tengah-tengah sawah, jauh dari pemukiman. Ora ditanteng to iki. Mas eh. Apa kayak tanteng kiri itu. Tantengnya kuwi no. Dhuwur. Berapa lipat ini to kono? Ya nelos. Bumi telulur. Enggak tenang-tenang. Mati tenang. Sik, kayak sendrongan enak no. Yes. Aja tur-tur Mam, sendronge. Minyak cuma lah, ajak didik lah. Empan. Awas, naik tanganmu, naik tanganmu. Ayo munggah. Alon-alon. Gocai. Le kas abang gocai, melu gocai. Ayo pasangan. Kucing pasangan to. Terjunnya piro iki? Siji to? Telu. Seret tempel sendiri. Tutup kerdus ora? Ya lah. Tutupan, titik ono ora kok penting. Iki lho. Masuk nek etan. Tutup iki ya, Mam. Iya. Mana? Ini ning wong. Suwean kono suwean titik. Iki imbangan. Ora Mas, ngene. Tambahi. Itu jauh. Iya tuh. Rumet.
Nyeneng ngono ta ya. Cola. Col. Tangane col. Dianu sentrong iki. Wis ndrongan mam ora butek mah. Aja ning sanding kono lho rene anu. Nek bingung ta ngetokne. Keteng-tengan kuwi to. Ya. Kok kidul ketok ya. Ini yang dong, enggak. Kok kene iki kudune. Enggak toh. Ini rene. Oh. Nah, itu. Ora utama sih. Wis tempel wani to? Sorok pepet di sumbumu. Sorry. Kurang kuat. Celurung sih. Santai lho, urung pati warung. Urung arep. Ngesor iki kaya ngono. Iki lho biasane nyuwen nek wis arep. Santai lho, Di. Ngono Baiklah. nangis. Oh. Lah ya linggu ora apa-apa. Santukmu to, Sa. Untukmu kok samu. Ketok nyeneng rong. Ayo. Col. Urung no. Ndang sementaran. Terus nek undane udah. Reno alon. Ganti wae. Rata yang tan titik le, wis engko ijek anak gangguan lur. De. Nang liwat, ngumpul balon sik, De. Wani ndur barek ora? Oh, medun, Cuk. Ada orang. Ndur barek wani iki. Nah, bareng. Ndur barek. Apa hati ya? Iya. Pedus mu. Saya ada undang. Nyeneng yo, balon sak mene. Kudune wani. Medun, wes. Tantengmu. Asuk. Siapa lu sembrono? Sendroke terus. Nah orang kan karo tantengmu le nyedak. Nyedak sik karo ditanteng. Kuat ra? Alon-alon tantenge dicolne alon-alon. Suluren. As kuda tadi. Tandinge budak dong. Wani kita Ayo, Sembronge. Wani kita sik sendroke ale. Nanti barane iki. Col. Asik. Orang deng udah warane kan. Terus. Dan. Orang deng udah. Jangan cok, sumpah muka. Masuk. Orang ali jauhan cok. Termati. Ini jaluk guys. Bener lagi. Bro. Dar. Ayo. Bukan kon cok. Ada nih udah. Menguatai sih. Pam. Mikir. Anjuran ya tuh. Ini mau tangi sarung kae. Sini piye iki? Serat. Alah. Bapak kedun. Jos. Sukses lur. Masuk. Sukses berat. Dan mantap lagi lur. Alhamdulillah sukses.